nakal dhewe kelas loro sapa ae sak kelas? Dirga. Heeh. Terus koncoku jenenge Abi, nakal. Terus meneh jenenge Ipo wis kuwi tak ambek aku. Arek telu ki nakal dhewe. Terus sing Dirga ya pinter dhewe apa goblok? Ya Rodok piye? rada emah mendo. Meh mendo. Terus sing tukang misuh-misuh sak kelas dinamu sapa ae? Abi, Terus kowe, Ipo, Terus? Dirga, aku. sing nakal dhewe kuwi. Oh, lah mosok Dirga rodok mendo. Biasane lah enek apa long nakal iki langsung diluti. Oh, Dirga langsung gelut, gak wedi karo gurune. Nganu, gak karo gurune gak tau diseneni. Tahu. Dirga. Oh, terus Dirga muni piye? Menengai. Menengae. Dadi Dirga tukang misuh-misuh. Saiki arep dolan nang ndi? Dari desa. Nyapa nyumeti mercon? Enggak. Jarak yati. Oh, Ya wes. boten yo.